Linambaran rasa seneng. Panglimbang 5 menit dina Rebo Kliwon tanggal 19 November taun 2020. Kapethrik saka Injil Lukas bab 19 ayat 11 tekan ayat 28. Miturut pengalamanku, tandang gawe apa wae rikala linambaran rasa seneng asile mesti yo nyenengake. Rasa seneng ing kene bisa tumrap kang menehi panggawean, nanging uga bisa tumrap panggawean iku dhewe. Luwih-luwih rikala rasa seneng sumrambah menyang papan anggone nyambut gawe lan kanca-kanca sapanggawean. Mesti kejaba kerasan, wong mau bakal aweh sumbangan kang ora sethithik pangajine kanggo bendoro utawa lembaga panggonane tandang gawe. Saka rasa seneng manjalma ana kerja keras, sifat ulet, penuh kreativitas lan rasa ikhlas berkorban. Saderma conto, rikala sawijining ibu anggone mangsak kepeksa ora seneng, dheweke bakal kesrah-kesruh sinambi mentutut, bisa wae mengkone asilih kasinen merga kakean uyah utawa cemplang merga lali nguyahi. Rasa seneng ora seneng katon unjuk ing pasemon dalem Gusti Yesus dina iki. Rasa ora seneng alias sengit kakatonake saperangan gedhe warga marang calon ratu Gustine. Wong-wong mau padha ngirimake utusan kanggo nyabarake acara jumenengan. Eman, sajake isih luwih akeh warga kang seneng lan sarujuk wong mau dadi ratu tinimbang kang ora seneng. Mula dheweke bali kanthi jabatan ratu. Rasa ora seneng uga dumadi ing salah sawijining abdi kang kagaduhan tanggung jawab ngrembakake modal saka si calon ratu mau. Aku kepingin ngajak para pandemen PLM munjer ing rasa seneng lan ora seneng kang dumadi ing para abdi sarta kawusanane. Sabaline saka jumenengan, abdi loro suwan atur pertanggungjawaban anggone nangkarake modal. Linandhesan rasa seneng kanthi praupan sumringah, abdi kekaro masrahake asil numangkarake modali, saengga ana sing badhe tikel 10, ana uga sing badhe tikel 5. Si bendoro bungah lan bombong marang abdi loro iki. Jroning diri si abdi sakloron, si bendoro sumurup anane rasa seneng marang dheweke kang maujud ana tanggung jawab numangkarake modal, saengga ora wigah-wigih aweh kapercayan kang luwih gedhe lan abot. Abdi kekaro kaparingi kekucah nguwasani sawetara kutha. Marak sowan uga sawijining abdi kang sajake sengit ngigit-igit marang si bendoro. Sadurunge masrahake modali kanthi praupan masem, si abdi duraka luwih dhisik ngudal-udal kahanan alane si bendoro. Kahanan ala bendoro mau kang kapigunakake minangka alasan gene si abdi mau ora gelem nangkarake modali. Mengkono si abdi ora gelem masrahake modal mau marang kancane saengga modale mandheg alias ora tumangkar. Si bendoro gelo lan duka. Abdi tanpa guna kang nyenyengit mau kasirnakake bareng wong-wong kang ora nyarujuki anggone dheweke kajumenengake minangka ratu. Para tresna peleng kinasih, rasa ora seneng uga asring ngencloki awake dhewe para pendherek dalem Gusti. Ora seneng marang wong tartamtu ndadekake sesambungan lan reroyongan kita ora lancar, marga isine amung ngolo-olo utawa ngendhem prasangka ala. Ora seneng marang panggawean kang katugasake atasan ndadekake asile ora optimal, kepara malah bisa mangkrak. Ora seneng marang lembaga ndadekake wong nyandung njrimpung marang kebijakan kang kajupuk dening lembaga. Kamangka wong mau cetha-cetha mangan saka asil usaha lembaga iku. Apa ora dosa nek mengkono iku? Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Nyuwun welah Duh Gusti, widmba sambya dosa. Mugi kaapuntena kawula ingkang kadang kala tumindak boten meranani manah paduka lan sesami. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.